Liputan daerah kanthi irah-irahan banyu saka tukang pandhe wesi isih dipercaya ngandhut tuah. Laporane Raden Mas Dwi Oni Raharjo. Ing pasar-pasar tradisional ing Karangpradesan sok ditemokake bab-bab kang unik kang arang ditemokake ing tlatah kutha. Contone ing pasar Semampir kang mapan ing Padukan Semampir, Kelurahan Argareja, Kapanewon Sedayu, Kabupaten Bantul. Ing pasar iki mujudake pasar rakyat kang paling kulon ing wewengkon Kabupaten Bantul. Pasar iki tuwa tinggalane jaman Walanda, katitik saka bangunan los pasar kang dawa mawa rangka wesi ireng lan payon wujud seng. Sakulon pasar pinggir dalan katon ana emplek-emplek cilik kepageran wit-wit gedang. Saka papan mau keprungu swara pating greneng lan creng creng crang creng gathu ing wesi kelawan wesi. Ya kuwi kios pandhe wesine Pak Mugi, piyai kang daleme ing Sentolo Kulon Progo iki wis luwih saka 20 taun madeg dadi pandhe wesi. Buka dasar ing papan kene saben dina pasaran ya iku pon lan kliwon. Pak Mugi anggone makarya dibantu dening panjak kang jenengane Mas Santoso. Panjak iku sawijining pawongan kang pakaryane mbiyantu pandhe wesi. Gaweane warna-warna miturut perintahe tukang pandhe wesi, kayata ngikir, ngasah gaman lan uga ngompa ubupan. Mas Santoso kang dalemane Grogol Sayegan Sleman iku sejatine uga pandhe wesi. Minangka pandhe wesi dheweke asring buka dasar ing pasar Ngino Sayegan. Pandhe wesi iki sejatine pakaryane para empu keris. Bedane menawa empu keris keceluk empu, dene pandhe wesi luwih kawentar keceluk tukang pandhe. Ananging senadyan tukang pandhe turut pasar, pranyata tetep dipercaya dening masyarakat duwe keluwihan kaya dene empu keris. Saora-orane isih mambu-mambu berkahe empu keris kang mujudake gegaman para nayaka kang duweni perbawa. Malah pandhe wesi uga tetep dipercaya minangka pakaryan kang istimewa. Tukange dianggep wong suci, piranti lan uba rampene dipercaya ngandhut berkah. Salah sijine yaiku banyu kanggo ngademake wesi panas sawise dipandhe utawa dituthuk kanthi rasa bola-bali. Kathah Mas ingkang mriki sami nyuwun toya niku kandhane Pak Mugi karo nuduhake banyu ing lumpang. Banyu tilas kanggo ngademake wesi panas mau ing jagating ilmiah diarani banyu kwencing. Akeh pawongan kang padha teka ing kiose Pak Mugi ora nggawa arit utawa pacul utawa bekakas liyane, ananging sengaja njaluk banyu kwencing. Banyu saka tukang pandhe wesi dipercaya bisa dadi tamba. Ujare para pawongan kang njupuk banyu kuwi, dheweke biasane dikongkon dening Mbah Dukun saka desa. Banyu cem-ceman wesi kuwi dicamparake banyu resik banjur dienggo adus. Cara kuwi dipercaya bisa dadi tamba sawernaning penyakit. Biasane uga nganggo bocah kang rewel Mas, ngendikane Pak Mugi. Saliyane banyu, pranyata pecahan utawa cuwilan wesi waja barang kang diubupi uga dipercaya nduweni khasiat kang gedhe. Cuwilan-cuwilan arit, benda, pacul niku nggih saged dijaluki Mas. Kadangkala Pak Santoso lan Pak Mugi nganti ceceker ing sisa-sisa awu kanggo goleki cuwilan logam karena ana wong kang mbutuhake.
biasane kanggo tulak balak Mas, kandhane Mas Santoso. Cuwilan logam mau bisa kacampurake banyu terus dicurake lemah ngubengi omah utawa pelataran, lan bisa uga cuwilan logam mau ditemplekake utawa dilas ing pager omah. Biasane kanggo wong kang meh bangun omah, tujuane kanggo ngawekani rubeda lan sukerta kang bisa ngrugèkke ing tembe mburine. Menawa ndeleng saka sejarah kapercayaan kuwi mau ana benere. Ing jaman kawuri tukang pandhe utawa empu kuwi mujudake wong pilihan kang bisa ngemunah barang atos. Pakaryane kuwi kala semana mligi mung ngladeni kerajaan. Malah tekan saiki isih ana desa utawa kampung kang mbiyen dadi punjerit para tukang pandhe kang diayomi dening kraton kayata Pandhéan, Besalen lan sapanunggalane. Cundel.